kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah aku ki ora umuk reng tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek ben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP meteng. Aku didusi, Mbah. Wah, sosok ngono. Tapi aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Yuk, kono, yuk, kono. Mbak, kok melat-melat ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa ta? Sikile wis ngene. anakku telu. Jenenge ya sederhana. Sapa reng? Mbarepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metu ning ngesor wit jati. Oh ning Sarwit Jati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metu ning ngesor wit bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing Ja. nomor telu ya metu ning ngesor wit jeruk. Tuh. Ngapa? Wong sing anakku kok tatu-tatu. Lah iso Sarwit Jati. Nomor 1 Tuti tak mergo metu ning ngesor wit jati. Nomor loro wedok Tuyem metu ning ngesor wit bayem. Lah jeruk tuh. Lah sing nomor 3 metu ning ngesor wit jeruk. Tuh. Tak jenengke Ahmad Gedek. Kok ges? Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Terus Kupinge. Tak ndodok wae. ame bingung kok ndodok. Terus Lah sang ngrungokke wiyaga ngono. Lah krungu ya. Wiyaga kuwi cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Kowe dengkulmu mlocot kowe ora. Ya wis. Mugi warga Penggung tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun ya. Apa iso ora sing biasa ning jero rumah lah. Kambing, gara-gara kowe aku mari di SMS, Mbak, diboking semalam berapa? Tak sauri yo, MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Katamu. Iya iya. Gara-gara persen aku dikira kurang tenan. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar. Alah, ora iso berarti awakmu termasuk. Awe kok iso? Ya iso no. Naik ya ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, Keluar. enak tenang. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kaya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ranu tem PLN wis. Lah iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya nak truk toh. Wow, lah wong ki ra genah.